nalika manusia kang ulin banda, manusia kang ulin naleni, dianjingaken ning lawon kang ireng, lawone arep terbuka. Ladal ora tak sangka lan ora keduga nang sira mati dari merkungkung kang kaya mengkono. Ya Allah, isun sengaja memuja ingkang Mbah Kuasa, memuji ingkang Mbah Suci nang senaja nasira awake kaku beku kang kaya mengkono. Sirae durung tekang kudune nang, yen sirae durung tekang pastine sikilira nang lemesaken, lemesaken nurut ning ucapane aku, nurut ning perintahe aku nang, manut manut. Iki sengaja isun gawa banyu suci, banyu kehuripan, banyu kejayaan. Nah, sawise sirat nang banyu suci, banyu kehuripan, banyu kejayaan, senajana sikirira aku bagukan kaya mengkono, saiki sawise diolesi kenang banyu mau, lemesaken, lemesaken, lemesaken sikilira loro-lorane yen manut manut nurut ning ucapanmu. Nang isun sengaja memohon jaluk bantuan e. Sanalika bocah mau kaku beku, sirayen durung tekan kudune, sirayen durung tekan pastine, sira gage elinga, sira gage sadara atas izin sing Maha Kuasa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waras kuat, waras ketika. Sudah berjumpa kita di kesempatan sore hari ini. Ya, pada kami atas nama dari Gus Markance, dari Yang Perkasa Sang Putra Gen Alif, mengucapkan mohon maaf yang sebesar